Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing ngarsa jenendiku para tamu kakung miwah putri ingkang hanggung pastuti dhateng pepoyaning kautaman. Mliginipun kunjuk wonten ngarsanipun para papunden bini sepuh, para sesepuh ingkang dahat kinabektin, para halim ulama mipah, para pangarsaning agami suci ingkang tuhu putus ing panembah cinaketing weda suci wahyuning ilahi. Para kadang werda ingkang saklangkung sinubya-subya menapa dene para kadang taruna ingkang sanget kinasih dahat sinudarsana. Datan kantun kunjuk wonten ngarsanipun para wira pradonga ingkang sembodo hamamardi mardawaning budaya luhung. Nunggih awit awrat ngemban dawuh saking ingkang hamenggugati ngrengri kalenggahan dalu menika, ingkang menika sakdereng miwah saksampunipun mugi diagunging pamengku kepareng kula sumela matur hanggempil mardikaning penggalih kalanipun sagung para tamu kakung miwah putri samya eca wawan pangandikan ing pawiwahan prasaja ing eri kalenggahan dalu menika. Ingkang menika saderengipun kawula nglajengaken matur boten kata lumpen kunjuk wonten ngarsanipun para tamu kakung miwah putri sumangga nun. Kula dherekaken ngunjukaken puji miwah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring rahmat barokah inayah temahan babar katentreman lan kawilujengan mugi tansah tumanduk ing ngarsanipun sagung para tamu kakung miwah putri. Para lenggah para tamu kagung sumawana putri ingkang dahat sinuba ing agrami kepareng minangka pambiyawara kula ngaturaken menggah urut reroncening adicara ingkang sampun rinantem dening piyambakipun Ibu Kartiyem ingkang sinangguyung dening para putra kinasih. Niki panjenenganipun Bapak Bowo Mulato sekalian, Bapak Setyo Murwanto sekalian miwah panjenenganipun Bapak Marsito sekalian. Panjenenganipun Ibu Kartiyem ing ngri kalenggahan dalu menika kepareng ngadani pawiwahan prasaja ingkang sinangguyung dening para putra ingkang menika kepareng kula ngaturaken menggah urut reroncening adicara ingkang sampun rinantam nggih adicara ingkang kapisan atur sapala pambuka tumunten kalajengaken adicara ingkang angka kalih atur pambagya harja saking panjenenganipun Ibu Kartiyem kalajengaken adicara ingkang angka 3 ngaturaken tokoh pakeliran wayang ingkang badhe ginelar ing dalu mangke tumunten minangka adicara ingkang angka sekawan nggih pasugatan ringgit purwa sedalu natas. Mekaten sagung para tamu kagung miwah putri hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautaman megah rerancanganing adicara ingkang sampun dipun rancang dening kulawarga ingkang menika kangge hamurwani tumapaking adicara pawiwahan prasaja ing ngeri kalenggan dalu menika. Sumangga sagung para tamu kagung miwah putri
kula dherekaken murwakani adicara ing dalu menika nun inggih tansah emut tuwin nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah hanut lambaran ing kapitadosan handika sami sagung para tami ing pangajap mugi tumapaking adicara ing dalu menika purwa madya usana tinebihaken saking rupida manggih ing kayuwanan amin. Sagung para lenggah kagung miwah putri ingkang dadi sinuba ing akrami tumunten kepareng lajengaken tumapaking adicara ing angka kalih nun inggih hatur pambagya yuwana saking panjenenganipun Ibu Kartiyem nun inggih karana bombong berak sarta birawaning manah panjenenganipun karana hangawuni sagung para tamu kakung miwah putri kepareng lenggah minangkane ingkang dados hatur panyuwunipun ingkang menika ngantos mboten saged kawijiling lisan pramila nyuwun gungan dhateng panjenenganipun Bapak Haji Sumardi nun inggih pangastolis kendhalining Wahana Praja ing tlatah Desa Karanglor mugi kepareng jengkar saking palenggahan tumunten minangka sulih sarira panjenenganipun Ibu Kartiyem manem Bromo hatur pambagya harja kunjuk wonten ngarsanipun para tamu ingkang menika wekdal kasumanggaaken dhateng panjenenganipun Ibu Kartiyem menapa dene Adimas Bawa Mulato mugi kepareng njajari jumenengipun Bapak Haji Sumardi kasumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukurillah la qaula wala quwata illa billah. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Kaula nuwun wonten ngarsanipun para pepunden sepuh, para pinisepuh, sesepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur, kiblat ing panembah ingkang satuhu kawula bektosi. Wonten ngarsanipun para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab ilahi ingkang dados pandam-pandoming kawula dasih ingkang satuhu kawula bektosi. Wonten ngarsanipun para tamu kakung sumawana putri ingkang satuhu bagya mulya. Boten katalumpen panjenenganipun Raka Mas Dalang Pujana Gumelar sak rombongan ingkang satuhu kawula hormati. Kanthi linambaran trapsila ing budi mewah ngaturaken agunging pangapunten bilih kawula cumantaka marak mangarsa gempil kamardikan panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan awit mradapa keparengipun Ibu Kartiyem kinen ngaturaken wudaring gonto babaring sedya pigatos ing gatiri kalenggan ing dalu punika. Nanging saderengipun sumangga nuwun kita tansah boten kesupen tansah ngunjukaken raos puji saha syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala saengga kanthi kalenggan ing dalu punika kita sami taksih pinaringan kesempatan saengga saged makempal manunggal wonten balewismanipun Ibu Kartiyem kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang sepindah nuwun inggih panjenenganipun Ibu Kartiyem sekalian putra wayah ngaturaken sugeng rawuh. Mugi kasakecakna lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih miturut papan sapanggenan
ingkang sampun kasumektakaken. Saha ambok bilih Ibu Kartiem anggenipun nampi kerawuhan panjenengan sedaya kala wau kirang nuju prana awit kawontenan nun inggih